nadyan wujud temong peksi. Suaranya gak dalang ya Mas? Gue dalang, niku nggih jurusannya kuliahnya juga pedalangan, Mbak. Oh, pedalangan juga. Iya, pedalangan. Kowe nek kadung dalang wah hebat. Hebat. Nek nompo tanggapan pas dalangan wah kotake kotak jajan. Kok kotak jajan? Lah kotak biasa niku ora Kegedean. gedok. Dek ben iki ora kotak jajan, Mas. Apa? Kotak amal. Malah masjid. Aneh-aneh. Ya. Agawe talining pronto. Maui Mas Vektor rasan-rasan karo aku Mbak Prigel. Piye Mas? Mbak Prigel punya campur sari Anjar Wening Group, Anjar Wening Musik. Iya. Kuwi Mas Vektor arep daftar dadi musisi. Dadi ngedram jare. Aku lu ngedram iso, drummer. Ora lho, nek Victor daftar dari drama. Kok dadi drame lho. Ora Nek mau nyepelek dadi drama, Dosa. dadi pancalan bass lho. ayo, dia daftar dari drama kan, dari pancalan bahasa kuwi to. Pancalan bas oleh. Sing dadi dek kuwi. Tidak itu yang ngisor. Angger sing ngidak Mbak Prigel apa-apa. Lele, Aku seneng. Oh, sing ngidak Mbak Prigel seneng. Oh, seneng. kok ngono? Teko ngisor karo ngeliling. Hai. Mansakur. Wansal kok. Pancal. Aneh-aneh. Yo. Yo. Goleki si podang jenar. Cengkok. Lah, cengkok apa niki jenenge? Cengkok kemampleng. Cengkok kemaplok ya iki lho Mas. Kemaplok kemidon ya. Wis wae iki. Terus? Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Minta tepuk tangannya Bapak Tepuk Ibu. tangannya untuk Mas Vektor. Ampun tepuk tangan, ampun tepuk tangan. Lah Ini ngopo? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Weh. Aku tepuk tangannya opo? Nyawer. Dremis to iki ya. Alah yo aku glemis golekne kowe lho Mas. Oh iya. Iya. Podang kuning ya. Podang kuning siap. Jogeti. Oke. Heeh, Yo awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang midan anggonku ora krasa esuk awan nganti wengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apang tekan sangan tak rindu sapa katungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan kelakane tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret tireng tak sawang tambah manisin ibu bunga yen kelakon nyanding selirate ora bakal atiku kagimangan liyan yen si podang andutut atiku kebateran sorry ya le nanan
Ora kerasan keluran anggoleki sing tak sayang mudeng-mudeng miteran gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi meneman yen nganti liya kang nyayang yang tak sawang mensone ngepang kekancangan tak rindik saka kadungan saringan sedeweke ngalih pensoan makane tak suwun kuning agawe pikirku komeng Retireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kaya dirane bakal atiku kekiwang liyan yen siput jangan dudut ati kepranan Ranani sono pikat pulut te bendo awas Pak Brada suka iya mencelatar netar neh pisan gas ya hei wes marem tenan malah kayak dolanan pocong-pocongan sing curi-curi ki lho Mas apik ya dolanane alah yo melu aku tak go mulih nah aku lho digo mulih Mbak Prigel gelem ora ayo gelem ora tak go mulih lah piye genahe kok dadak genahe barang sama tak go mulih arep dingge dolanan eleret-eretan ning omah ye eret-eretan gelem apa ora ayo tor eret-eretan anakku ning omah gelem ya gelem ya ning penting kanggo sampean apa to sing ora oh iya alam tolong ngaplok aku tak kira nek dadi anake alah mas kok anake lah ngopo kok anake piye to ya aku kesenengan ndemok ngene iki lah kok iso seneng ambil dino nggur mie Mas aku yo lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pentelku tak wei tak wei putas sopo tas lho bar mentel terus muntruk mendem anaknya malah dipateni ambekan sih Mbak Prigel minum dulu oke terima kasih ya Mas Abang nanti lagi kowe aja sih aku ora kowe panganing kene cek enek tugas satu lagi buat Mas Victor sampean Mbak Prigel ben istirahat sih ngombe-ngombe sih ya Mas nek kowe nak ora ngombe to ula kok ya ula setugel ya nggih Mas Akbar ada permintaan caping gunung oke dilayani Dek Sinta karo Mbak Yopika jumeneng ya yo coba kaya ngapa sepati sing gumiak yo celorat hey oi sip ya wilujeng dalu Dek Sinta sugeng dalu Mas Dalang wilujeng dalu Dek Yopika nggih wilujeng dalu iya
Ayo disapa to, Tor, disapa dikeki sinden-sinden menik-menik kok. Wilujeng dalu. Iya. Dalu. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah saya. Haiji. Mbak Sinta ngaturaken wilujeng dalu. Halo. Oke. Piye kabare? Sae. Ayo ngono lak yo ngono to, Cuk. Hei, Yo gak maksudnya Mbak Sinta lak kuliahane Surabaya. Surabaya. Harus bisa Bahasane etanan. bahasane heeh etanan. Bahasa sapaan nih, Mas. Bahasa sapaan kedekatane Surabaya ngono. Lah sampean mbek kuwi kok alus. Alus kuliahe ning Ning Solo. Oh. Yai Solo ki alus-alus. Oh, iya. Beda nek karo sampean. Oh, ngono. ngono. Rakasan. Heeh. Dadi iki engko ngomong ngene. Piye? Tak kei tugas to. Heeh. Iki Dek Sinta karo Dek Yobika capek gunung jengglengke. Iya. Anggonmu jenggleng Dek Sinta karo Mbak Yobika kudu beda. Mergo karaktere wong etan karo wong kulon beda. Beda no panggah iso nyrateni, Mas. Iya, carane tutoriale jenggleng kudu iso. Kudu iso. Iya. Ngalus sih panggah. Alhamdulillah. Jelek ngono. Iso apa ora gejleng? Gejlek jeglek. Ngatasi kok. Jeglek kok gejlek gitu. Ayo jembeng. Kathok apa piye jembek. Ayo, bawa sampai gunung. Siapa dulu? Ayo. Alus ya Pak, kasar. Alus ya. Anu, so. Oh, so. Sapa sih? So. Sing kalah Mbak Yovika riyen. Ya berarti riyen. Heeh. Apik, ya. Jengleng cah Solo. Cah Solo. Karaktere kudu alon Alus. Putri Solo. Putri Solo iki wonge alus. Sing halus ya, Mas. Alon-alon. Alon-alon. Dipernahne ya, Mas. Dan ngene iki malam pertama ya udah ngantuk ngene iki. Halus. Halus banget Alus. Awe iki batine Mbak Prigel muni batine. Nyapa? Kowe kasar ya panggah ra krasa. Ayo carane. Sambung maralon. Ya gue dengkul barang kadang. Ayo coba kaya ngapa Mbak Yop. Heeh. Saben bengi. Ya. Alon Putri Solo. Ora kena dikasar. Ora kena dikasar. Alon Putri Solo. Sip, luar biasa. Yo kaya ngono kuwi. Yo kaya ngono kuwi. Solo ki alus. Solo ki alusan. Tata krama ngedohke panyendu. Ayo. Betul kudu alus. Saiki genti Dik Sinta beda karakter. Kuliahe ning etan. Kudu cara etan. Yo. Ya. Iki lho nyapa? Ya apa sih rek kon iku? Iya. Ya kon iku ya apa? Ya kon iku mau lewat tol kan. Iya no jalan tol. Lah yo jalan tol. Yo. Duduk kono, duduk kene, Tutuk duduk getak, jos. Iya, Suwe gitu. Ya, Ya. Yen mamajan. Ya. Asik. Asik. Sayang anak, sayang anak. Janur. Au. Gene. Kasar tor, yo. Wes, tul ketak. Ya. Weh, sik. Jenggleng Dek Sinta iso banter kaya ngono ya. Iya. Lah sak jenggleng ibuke Dek Sinta. Bupar sinem. Bupar. Heeh, ndur dah. Ya. Ndur dah. Oh, wis ra kenek tor pisan. Heeh. Pun mboten garap sari. Sampeyan ngerti nyapa kok ora kena dijenggleng, Mas? Penyebabe Selong. Wis sombo. ngenyek Bupar. Piye komentarmu Bupar ngoten niku? Diarani selong iki nek aku penghinaan nek aku nesu ngono Bupar. Kok Nek aku tak iso cengkiwen dilebekne kebayang aku. Yo opo lho. Rektor, Nggih. Syukur. dolan nang omahku tak gecekno brambang. Rumasane jahe kok piye, Mas? Gecekno brambang iki. Lagi boboki sampean kuwi. Wah. Aku diboboki. Ayo, siapa? Alus. Dik Yopika, ayo. Siap-siap ya Mas Victor. Alus lho, alus. Mong Solo. Tata krama ngedohke panyendu. Aku Yo. mau nek digredak. Oh iya iya. Wis to, alon-alon santai, penak-penak wis to. Lha, Ra ketanggu keri-kerian ya. dapurmu yo luwak.
Kono kaya bajing nek aku luwak. Bajing nyucur bun-bunamu iki. Yo. Kembang nyekar. Iya, Alan. Sip. Iya ngono kuwi tar sing bener. Iya ngono kuwi tar sing bener. Oke. Iya. Kowe iki nyapa? Nyapa? Mapake awak. Ah suwen rame. Tak deleng. Lha kudu seraten, Seraten Solo. Ya celek pindah sindah, tak delang. Yo. Pindah ibuke bupar. Bang. Oh. Ndak muni ya, panggah ndak muni. Kowe nyapa kowe? Wayahe kene lho. Oh banyak kene to. Kok njaluk rono terus Lah iya to. Gak adil Senengane jenenge alon. lha nggih. Kowe bojo radil. Lah radil. Ya tak adili. Nggih. Oh, lepahke sisan. Yo, Dik Sinta. Pindah. Pindah bupar. Malah kaya kentongan. Piyopo? Kayak rondo kampling. Jan iso kaya wong nitik watu gludak. Ngenyek bupar. Ora. Kasunyatan. Ayo. Kok iso kasunyatan iki jenenge. Wah. Oh iya. Piting kowe aku. Capitan. Pacitan. Japitan. Iya, Pancian. Heeh. Yuk. Panas. Pacitan, kowe iki turu apa piye to, Tor? Hah? Kowe iki turu apa piye to? Lah, Pacitan wis lho kok iso. Lah aku pengen nang Pacitan nang pantai ya tok lemah-lemah go begini. Oh. Ya. Panas. Udan janjine piye Mas janjine piye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Iya. Mana kayak anu suwuk lombo. Aja ngesuk Sinta aja. Ayo, aja Aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Aja ngeso, aja mepet-mepet. Pindah bupar. Aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet, aja ngeso-ngeso. Allahu Akbar. Maling. Oh, jan kaya ngiringi wong digondol gendruwo medene. Gluduk. Kayak kena ditangkap ya. Saya ditangkap ya guyone ngene iki. Oke, siap. Makasih. Ya. Panas udan panas aling-aling capek gunung Ya tar. yo Salah izin suwi. Yo. ayo
Ayo Desinta karo Delvika padha nyingkir sik. Ben kiprah. Ya. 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 Totalitas, Mas. Koprol. Ya, ndak sesek. Gasmu dhewe iki. Gas sing piye to? Ayo no, totalitas. Au. Iya. Sok gebes barang. Yo. Yo. Kowe ngantek-ngeneki aku. Aku mbok ciak. Tepuk tangan dulu biar semangat. Tepuk tangan dulu biar semangat. Ya. Ya. Oh, tepuk tangan yo ben semangat yo. Iki lho lagi. Yo, oh donga. Amin. Hot santal hot ya. Ya. Kapan koprole kapan? Oh bar iki ya. Bisa. Koprol ngene lho, wung. Wah. Iya. Kok gur nyolot kuwi jenenge nyolot ora koprol. Sik kok iso mbok terokne ngene-ngene lho. Awake. Kok iso nggur tangane iki lho. Iya. Ayo, awake yo, ayo. Yo. Sing kene ra ketok. Loro lho, mong sikile natap kotak ya, Mak. Tekoni, berdua ditekoni. Jaluk apa? Tekoni jaluk apa? Kowe iki bae kali ula manjing iki. Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum. Niki kali sinten iki? Kowe takok aku. Ya. Sinten, Mbah? Naminipun, Mbah? Aku Mbah Jembut. Hei! Mbah Yem. Oh, Mbah Yem. Metu nggih, Mbah? Moh. Jaluk apa to? Nyune napa nyune? Ngombe. Ngombe, Dik. Aja brangkang ae, Mbah, arep ning ndi, Mbah? Oh, aku, ya. Sik ngalih sik. Iki diombekne bocah iki awake dhewe iki mergo iki bahaya to, Sin. Bahaya. Nek ora diombeke iki bahaya. Dadi awake dhewe Nyapa? Jaluk apa? Cangkeme nang kene.
Wes ya ngalih ya, jek enek penjalukan ora? Lho, Medal nggih, Mbah. Mesake Victor, Mbah. Njaluk apa? Nyone napa? Nyone apa? Ngambung prigel. Mbak Prigel. Rigel ning kono, diparani no, parani. Hei, wong edan. Apa enak setan kok duwe karep udah. Oh diombene Mbak, diombene Mbak ben waras mesakenya lho, mesake banget lho. Sampean jalan apa, Mbah? Jaluk ambung. Penek setan kok duwe karep lho. Iki pomo diwakili gak oleh. Diwakili sapa? Diwakili Heru oleh ra? Diwakili Bu Parsinem? Diwakili Bu Parsinem ya. Oh, kowe lah. Setan kok kowe lah lho. Setan kok iso milih prigel iki. Nah, ya, Cek. Sampeyan ndang bali ya, Mbah, mesakne ragane bocah iki. Mesakne bocah iki wis kesel ya. Sampeyan tak tambani ya. Tambani wae, Mbak Tambani Prigel. susu ya, gelem susu. Gelem. Tak Hei, wong edan. Mbah, sampeyan tak susoni gelem. Ayo gelem yo. Gelem aku. Engko lek wis tak susoni, sampean ngalih teko ragane Victor ya, Mbah. Mesakne, ya. Ya. Janji lah ya, Mbah. Oh. Ah. Wis ndang mangap. Mangap. Kebablasan, Mbah. Wis ya, Wis. ngalih ya. Wes waras. Ku njaluk apa neh? Kok setan wakeh menjaluke? Jaluk duit. Wis iki arep njaluk dhuwit Sapa kok nuding ngono iki? apa? Nuding apa wi? Sapa maksudmu? Mbah Lurah, Mbah Kasun. Wis ndang rono, ndang njaluk dhewe. Ngerti bakasune apa ora setan engko? Lho. Aku samar lek glundung lho, Mas. Lah iya aku suwamar modele endi bakasune? Bener ora engko? Engko tembus jeding. Ndi jajal. Tenan ora? Wong ning jero omah. Engko cucul tor, engko arepe kalih nyambut gawe. Alasane dadi arepe leren. Lanjutin dhisik. Yo bawane tekan ndi mau? Ya. Heeh. Enggak. Natian wadon sarata Setia
Tembang menika nggih kula katuraken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Iya, Asta Brata Media mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampi saya. Iya, tombo kesel. Terus wis balik burung mucahe mengko. Lho kok kura-kura ninja sing balik. Kok kok nggo helm barang demit kok nggo helm iki lho. Demit kok ngerti lalu lintas. Wis waras. Waras, ngapunten Mas Dalang. Nyapa? Anu nyun sewu niki kula kebanan, kula ngampil kompo enten mboten. Kok iso kompo dalang ning dhuwur panggung kok disini kompo lho. Lah kuwi sing mbok gembel ki kompo to. Beda. Oh, beda. Beda. Yo. Kayak kura-kura ninja. Ya dijogeti tar. Wis ngono wae apik. Apik ngene apik. Yo. Hey. Matane joget ketutupan. penak-penak kok malah diterak. Balik jaluk malah bubar dibenakne bubar. Lah iki lho. Cepot sandase, Bu. Sandase, Bu. Wis. Hai, Bu, ampun, Bu. Kula nek menjaga kehormatan kuwi bapakan panjenengan to. Malah arep dinggo. Wes, ya ditenekke ya. Sesokar bisa ya. Hey. Gunung desa. Terima kasih Dik Sinta. Matur sembah nuwun. Dasar.
Kowe mengok medun panggung kok iso itu helm karo tas nggone sapa? Mbok gone sapa mau gone wong pawon ya Nggone yoga kok. Gone yoga to. Yo ketek anggere candak beh teles kabeh. Kene iki jare kaya wong ngompol. Lah salahmu reko-reko dadi barang. Yo lah iya. Arep njaluk ambung Mbak Prigel dadak. Yo kabeh iki pangga usaha, Mas. Oh iya. Iki mau aku oleh saweran. Entuk tenan to? Oleh. Menghasilkan berarti. Menghasilkan. Nyonya tak tambahi anu, rokok. Gelem rokok ra? Gelem rokok ra? Andi aku gelem e. Mau Evolution po Daniel. Aku sembarang, Mas. Menyan ra apa-apa nenek. Dan wis ngerokok Daniel wis tau urung? Wis tau urung? Nggih, dereng. Nek dereng ora usah, kuwi was watuk. Dalang kok medhi terang yo. Anu sik, pokoke sik Mbak Aulia, Mbak Dwi, Mbak Bat. Oke. Heeh, jumeneng bareng. Yuk, sepati. Heeh.